Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nung. Nah iki wes sing diterterne wes rampung, tapi saloe sik tak inggahne teman-teman karena masih ada saudaraku sing mau wadah datangnya nanti sore ya. Jadi ini apa yang untuk Mbah Tuwek, yang untuk fitrah, gandengannya zakat fitrah ini masih pokoknya apa iki? Wih ada 20, Pak. Nggo 20, Pak. Kok piro? Balik meneh? Ini lho, Mas. Ini. Oke, berarti nggak opi dong, rolas. Nggak rolas, ya wes, kembali nih, wes. Oke, kini Mbak Nung ngarep nganu nih terkait sing Mbah Tuwek, sing omah ada atau ya. Aku ngundal dikas sendal mau pelakon. Oke, teman-teman, kini Mbak Nung ngarep interpres dulu zakat fitrahnya bunda, bunda yang biasa titip sapi, titip amanah, kayak gini Mbak Nung ngarep berangkat. Kayak uang kamu cak karam. Kerupuknya nggak bisa, orang bisa ngurusi, Mbak. Nganu. Oh, angkuh ya. Kerupuk matang pun, tak? Ngantah enak, tapi kok orang itu tak duk. Dua jenis sih, orang nganu. Oke, ini kita pertama ngunin Mbah Tuwek. Awet kan jalur ngalor, ngunin Mbah Tuwek kono lho, ngunin uwetan kono kaya. Saya kira rono sih. Oke, kita mau berangkat teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, okay, Mbak Nung lagi mampir beli bensin. Oke, okay, kita mau lanjut. Ya teman-teman, Mbak Nung sekarang lagi di rumah Mbak. Saya. Loro, loro, loro Pak, berasih Pak. Usung paling loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, niki kula sing riyen pernah mriki tasih eling mboten? Tak eling lah. Nggih, alhamdulillah. Niki kula nggih teng mriki ajeng ngeterne zakat, Mbah. Matenun. Nggih, niki enten. Nggih, nggih, nggih. Kula bar nyapu-nyapu niku wae lho dalanan. Nggih. Jare arep bodho. Nggih. Tasih napa niki wae? Nggih, zakat fitrah. Nggih, kula matur nuwun sanget. Kula mboten saged mbales napa-napa, ingkang mbales ingkang kuwaos. Nggih. Kula napa niku dongaaken jenengan kados rejeki. Iki sing nyukani tiyang anu tiyang apa tiyang. Nggih. Nggih, pokoke niki enten nggih. Dene iki enten daging. Mang jenengan nggih mak sayur. Nggih. Nggih, iki daging sapi nggih, Mbak. Nggih. Iki jajan, kena iki jajan lebaran. Gempon, kalau tak nganu atau mau, gak? Tasik kelingan kali buat apa? Tasik. Mayang yang buat yang kali. Iya, alang gak? Gempon, kalau masalir gak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke teman-teman, iki Mbak Nung wis teko nimbo Terus ini kemarin apa? Aku kan udah sempet ke rumah Mbah Mayar. Nah ini kan jatah Mbah Mayar karena Mbah Mayar tuh masaknya dari rumah sini teman-teman ya. Jadi zakat Mbah Mayar tak dadene siji nggone mboke. Heeh, iki aku wis ngomong ya karo Mbah Mayar. Jadi loro kok dhisik mesti tampani mboke. Kene. Sik, iki dagingnya. Dagingnya. Aku tak ngomong. Oh, iki kula rene ngeteni zakate biasane bunda sing gampang nitip amanah kae. Heeh, iki siji zakat nggih sampean, siji dienggo Mbah Mayar. Heeh, nah teman-teman karena ini Mbah Mayar kan daripada wirawiri, karena kemarin Mbak Nung juga udah sempat ke rumah Mbah Mayar dan ngomong. Jadi nanti tak taruh di rumah Mbah Boe karena Mbah Mayar juga udah enggak bisa masak ya, teman-teman. Jadi bangane nggih wirawiri wong rumahi rada ada, jadi sekalian nanti biar dimasakne engko diterkirono gitu, teman-teman ya. Ya wis, Mbok ngono ae, aku tak terus yes, karena isih oke. Nggih. Lah aku mau goreng kuwi lho. Goreng apa? Mancing nih, kuwi lho antar. Iya, Pak. Wong terkirono. Ya wis. Duit yang kau. Ya wis, tak. Iya, daging kira kayak jajan. Daging.
Assalamualaikum. Siapa ini? Gunawan. Hah? Gunawan. Gunawan. Nggih, Mbah, niki teng mriki mawon jeneng juga nih. Zakat fitrah saking bunda sing biasane mriki nitip nika. Ini mriki kayak niki daging nggih, Mbah. Dagingnya niki mengke dimasak daging sapi. Nggih. Niku enten jajane, Mbah. Niku enten jajane. Jajane enten botolane mengke lek nganu ya. Nggih. Ampun. Amit nggih niku mentah dagingnya mengke kan masak nggih. Dagingnya. Seneng ngarep mesine. Iki dagingnya dimasak ya, Mbah. Nggih lawo. Nggih. Kek nika jajan. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih sami-sami. Pamit. Nggih. Iki ya. Go. Ya to mesti bae. Oh. Oh, manu ta mamak ta? Nggih. Mamak nang amat. Kan cium, kan cium. Iki temriki wong ngeter kayak zakat fitrah, kalah daging. Iki, iya. Nggih mang masak nggih. Iya, pun, nggih sami-sami. Itu. Assalamualaikum Mbah. Ngriki wau untuk akan zakat fitrah. Saking tiang tebih mriko. Niki beras kali apa daging sapi? Nggih, daging sapi mentah nggih. Amin. Nggih. Gempol ngaten mawon nggih. Nggih, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbah, niki kula mriki ngeterne beras zakat nggih, zakat fitrah. Niki. Songe rada aneh teman-teman ya. Beras. Beras. Nggih, niki jajan. Sik iki. Nggih jajan. Nggih. Jajan. Boten apa-apa terus niki. Nggih. Niki daging, Mbah, daging sapi. Niki dagingnya. Daging apa? Daging sapi. Daging mentah, Mbah. Daging mentah, iwak sapi. Omange di iwak sapi. Kok ngerti ya. Wis ora paham wong wis anu. Nggih, nggih pun niki mang masak nggih. Iya. Dimasak nggih ngoten mawon kula tak terus nggih. Kok enggal-enggalan ae. Nggih. Sampun ngendi? Kulon. Mriko padahal wis sering niping bolak-balik tapi ya lali. Gunawan. Iya wis. Gunawan sing ngono. Nggih, lali lho Pak wis lali. Iya, matur nuwun. Nggih, nggih, nggih pun, Mbah. Nggih, nggih pun kula pamit nggih. Pamit. Sapa? Kula pamit. Oh, kakang ya, kakangku. Ora jalur wis ayo. Nggih, Mbah, nggih. Nggih. Assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum. Nggih, sami-sami. Kula mangkul. Oke, kita ke sini, teman-teman. Ngeter fitrah. Oh, ngeteri zakat fitrah, Mbah. Amin. Sehat. Niki daging nggih, Mbah, nggih, daging mentah. Yo, alah sehat. Nggih. Nggih, pun kula tak terus nggih. Nggih, oh jemput tumpange kono Pak berase anu abangku. Nggih. Nggih, pun kula tak terus mawon nggih. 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 Teman-teman, iki Mbah sing biyen ke omahe ning pinggiran ladang saiki mau nek sing ngopeni nang kene teman-teman. Tapi tetap tak kasih ya karena beliau udah jompo. Assalamualaikum. Mbah, ya, alah kabare pripun? Kulon nol anak Mbah Bibit. Maem to, Mbah? Yo sehat. Nggih. Niki kula mriki ngeterne beras zakat, Mbah. Nggih. Nggih, kula ngan serahne putune mawon. Ndok iki ngan ndok daging mentah ya. Oh, nggih. Heeh, iki beras zakat iki nggo Mbah. Nggih, pun kula pareng nggih, Mbah. Kok kesusu. Panas sih, panas sih kepala. Ini buri? Niki. Oh, nggih. Sinten nggih? Gunawan. Kalih Nur. Yo lan gendut to. Nggih. Kabar ta ayu? Alhamdulillah sehat. Ya Allah. Nggih. Niki kula teng mriki ngeteni beras zakat. Heeh. Kalih niki enten daging sapi. Terus niki enten jajan. Yo. Niki daging sapi ini mang masak. Nggih lawuh. Heeh. Matur suwun ya Nduk ya. Nggih. Gusti Allah sing bales. Amin. Iki mbah iki nunggu mae wong. Oh nggih.
Gunawan. Sehat bah lagi hawa ECN. Sehat bah. Alhamdulillah. Istirahat. Ngeterke Jakarta Fitra. Karo iki ngan daging. Daging mentah. Nggih, telen niku. Kotor ngono. Kan wis rampung. Wis. Sampeyan go pira mau? 26. 26. Awek dhewe go pira? 11. 11. 11 omah tapi rolas. Heeh, oh, 11 omah tapi rolas. Heeh, berarti rolas, rolas ya pira? Rolas. Terus sambah glimbung mau 5. Oh, 5. 5 kene kono sisane enek 8. Kek kuwi pira kuwi? Pisan. Patang puluh telu. Patang puluh telu. Yo patang telu ae. Papat telu. Papat telu. Papat telu kan kabeh totale kan kabeh 51. Papat telu karo ning kono, Dik. 8. 8. Masa ke siji, sebenarnya gak garek 8, kita lanjutin lagi garek tugas karo Bapak Alwi. Wis kita mau. Oh, wis rampung berarti. Wis rampung enak, wong telu sampean. Wong telu wis ra apa-apa. Yo kita lanjut lagi, Pak. Berangkat. Papat ya 8 ya. Balik. Aku tulung ya lek ya rampung no ya lek. Ya, eh isik wah lu aku luwe Mas teman-teman kayak iki dirampung nih. Aja berharap sing wapi lho. Lah piye? Yo. Teng adanya ngono. Ya tapi cita teng kabeh. Ora kaya sithik ngamu biasane. Wis padu ae. Iki dagingnya 8 sih an. Terus untuk kue sisa kue udah dikasihkan semua tadi teman-teman. Nah ini yang 5. Loh, papa tuh 5 toh? Hmm? Kok menangin ya kayak lu aku sampai mumet lek lewatin gua kok lek sel belok mumet piro berarti papat walu ya weh dagingnya ya walu rono nggo indo. Nah iki sik sisa 5 iki jatahku sampean Mbak Iti Mbak Maryuni piro papat sampean kan gawe aku mumet teh aku muren marit rono. Ya wes iki pasrah aku sampean wong loro garek setitik dirampung nih. Ya. Oke, ini videonya dilanjut ning Bapak Alwi teman-teman, videonya sing nyuting ya, tapi HP-ne digowo. Niki. Sama kakak. Eh. Eh tora. Wes. Eh. Saya tira. Alon wae mlakune Mas. Ora gelem sandalan. Pun Mbah. Nggih. Niki kok tasih dereng rampung kok. Arep rampung. Nggih. Sampun Mbah. Mbah. Beri zakat, Mbak. Iya, Nak. Kan dipilek. Kok Gampira, gampira, gampira mana? Gampira lagi.
Assalamualaikum. Mbak. Pulo. Ini jokan dek. Sikit lah. Beri kemauan. Bunda mriko yang tebe. Niku lawe di kulkas niku. Niki enteng sapi. Sapi bener ah. Nggih, pamit. Halah, kok yo ngombe puasa to, puasa tenan to. Iya, tali ya. Nggih, kula masuri nggih. Iya, iya. Matur nuwun ya. Nggih. Niki jenengan angsal bantuan saking Mbak Nun. Nggih, matur nuwun. Aku matur nuwun, aku ora iso bales sing kuwasa muga-muga ning ora sasrih karo aku paring rezeki murah yo. Nggih, amin. Angsal bantuan saking griyane Mbak Nun, YouTuber King Bandar. Mbak Nun. Nggih. Niki nggih, Mbak. Kula sowan niki. Iya. Nggih. Matur nuwun. Bener iki, iki apa iki? Niki Pak Sapi, Mbak. Kowe nggawa niki niku kok kepangan. Pun kula pun angsal niki nggih sampean. Kenapa kok uripne lampu niki? Wek niki angsal bantuan keng griyane Mbak Nun, YouTuber sate bandar. Oh, nggih. Nggih, sing pun nggih, Pak. Angsal bantuan keng griyane Mbak Nun. Saking YouTuber bandar, bandar. Nggih, kula mulang buka kelawah rok mah ya aku sing kon matur nuwun. Nggih, amin. Niki angsal bantuan jenengan keng riyane Mbak Nun, sing YouTuber nika lho Mbak, sing riyen nyukani sembako nika. Oh, nika. Nggih. Nggih matur nuwun, Mbak, mboten saged bales ning kuwasa. Nggih, ya wis tak trimo ya, Mbak. Nggih. Nggih, amin. Ini untuk bagian leksel teman-teman. Leksel karo istrinya dapat 2 sak ya, karena leksel sak sak. Istri ini sak-sak kan nanti wong. Ki berhasil lek. Ya. Kare iki amanai apa nih titipane Mbak. Titipane beliau sampean buka. Buka wae ben gak nganu. Di sini piro? Wis. Pokoke amanah. Matur suwun padha-padha lek engko tak sampe niku manene berase. Ya wis ngene matur suwun nyilek ya. Wis dibantu kare ngentur ketek Mbak Iti kae. Banyak anu nek Mbak Iti. Lah iya kayak iki, amplope dibuka ya ora apa-apa. Pokoke amanah aku dine ngono wis ora apa-apa dibuka. Wis isine kan sesuai. Terima kasih.